anu yai, suami kula niku pelayaran yai, arang-arang mantuk, pun pendeke kadang-kadang nggih 2 bulan, mantuk niku namung 3 dinten, kadang-kadang setengah tahun mantuk namung seminggu, kadang-kadang ku mantuk namung 2 dalu. Ngoten niku napa yai? Lah napa niku? Lah yo katik mantuke pas Ramadan. Kula rak nggih kangen to yai. Suami kula nggih kangen. Katik biasa kapan mantuk teng griya niku siang. Nggih. Yo napa yai nek njaluk kula? Wae yo dijalukno. Ya napa yai? Nggih. Bu, nek misale kumpul poso-poso kok sampean kumpul mbek sing lanang. Poso-poso lho, poso-poso. Iku kewajiban merdekakno budak. Nggih. Nek ora ana budak sampean ku kon ngijoli poso 2 sasi berturut-turut. Iki sedina niku kon ngijoli 2 sasi berturut-turut. Nggih. Lah nek mboten kuat poso nggih kongkon nguwahi fakir masin nggih. Wong fakir miskin pira? Nggih. Wong swidak fakir miskin. Masyaallah abot lho, Bu. Abot. Lah piye ya direkayasa. Napa ya direkayasa niku? Mokel dhisik. Mokel dhisik. Mokel kenging yai terpaksa. Terpaksa nggih. Terpaksa sampean mokel dhisik. Sing lanang sidak mangan sego dhisik sak piring. Muga wong luwe iku ya gak sedep ngono ya Allah. Wareg sing lanang wareg. Kon ngombe jamu dhisik ngono. Kira-kira sak mangkok ono jamune iku. Tak ijazah Ibu ya. Nggih. Mricone 1 kilo. Ndek banyak 35. Guyon Bu, guyon. Dadi isine enten isine niku mokel dhisik. Sing haram niki mokele. Sing haram sanes kumpule. Kumpule halal, sing haram mokele. Lah nek isih poso terus kumpul nggih haram loro. Kumpule yo haram, mokele yo haram. Mulane kena denda. Didendong kok kudu ngijoli poso 20 dina. Ngijoli sepisane. Nah, mungkin direkayasa Mas sama nyeplok ndok dhisik kono diuntal. Aku ya tak nguntal, ndoke burung puyuh. Lho niku jenenge wis mokel, arane wis ora poso. Wis ora poso kumpul gak apa-apa.